dengan kami channel Cah Kene Dewe ini mau membuat apa episode 5 ini siapanya. Jadi aku nang kene tuwa dhewe ngomong cah cilik-cilik cek do imut-imut ya. Ya wes yuk jajal lagi do ngopo kae anjir. Paling ya make up. Halo Mas, ini pemeran apa? Pemeran baru ini. Kenalin namanya ya Kak. Nama saya Nana, nanti jadi pemeran jadi nama Slamet. Ya, ini yang paling pelolo. Ini paling pelolo. Halo guys, ini ceritanya mau buat konten lagi yang episode piro Mas? Hah? Telu tambah loro piro? Telu tambah loro piro? Hah? Oh, ya 5. Ya 5. Wong bagus ya ini ora payu-payu. Oke, lagi podo make up lur sedulur. Ini juga pemain baru ini. Biasanya nyekeli kamera tok. Halo. Saiki apa melok syuting ben iso nang jero HP ya wonge. Episode kesan mati. Ben mlebu YouTube. Iki penceramahe. Wih. Bagus gede dhuwur rada dek. Ya asik. Wah, isen aku ngarep kamera. Oh coba lapi. Nggak kena matamu. Iki wong ngeyelan. Rong episode ra ketok. Guys, Bapak wong tuwek di wong tuwek wong emang. atau Bapake mondol ya. Oke guys, Namamu siapa Mas? Bapak Mondol guys. Nama asli. Nganu nih. Apa Kebagusan Mas, nama asliku. Ini nama asliku Doni Revani. Bagus kan? Ya kalau kolaborasi karo cewek, dhisik kan wong koyo cewek. Iki bintang ceweke lur. Cah siji tok nang kene ayu dhewe wonge malahan. Ayu dhewe. Nang kene ayu dhewe. Liyane do lanang-lanang tok kok. Kayak mandore nang ngono. Iya Sukidi urung mlebu. Ki, Wes are. Sukidi. Peran sebagai Sukidi. Oh, seneng ku Rudi. Celokane Rudi. Dadah. Heeh, celokane Rudi. Mosok. Lu mau ngono. Nah, kan nanti nang channel. Oh, nang kene. Rudi kopi. Ya guys. Iki sing bintang utamane. Iya guys. Sing bagus dhewe sak. Aku elek Mas, ora ganteng. Sekian nggih. Lanjut membuat video.